Cah pekok-pekok ah. Tunggu kita bayaran kan? Kita bayaran. Ini anu rokok cuma satu orang anu kalau. Kowe ngomong karo sapa to? Nggak bikin konten. Anu Taiwan. Enak tapingane. Endi? Hujan. Halo guys. Hujan terang. Terus ngono kuwi. Kaya Mbak Sero. Nah, ini hujan terang. Makasih Bolo ya. Kapan diudane setok delungkas. Engko ben udo dhewe. Kira mulai. Tunggu bentar lagi nih. Oh, ada cemblak. Ora iki enggak nang butterfly, Mbak. Iki kita nang anu, Mbak, nang Samseng. Nang Samseng. Halo juga. Kenyataan sih iki. Hah? Walik. Aku kurang tahu soalnya kartune. Ini karek ngono monggo. Iya. Itu macane direk berarti. Heeh. Ngono bener. Heeh. Wes ngono. Saya urung. Saya sabar. Cemblek tepingan raro, mblek peteng dedet. Ngene iki di Bumbu ya, kayak bumbu ya. heeh. Bumbu ndure. Weh. Ki. Karo ki. Enak. Mau Mbak Dewi omong ketemu mbakmu. Oh, Mbak Dewi. Wonge ra metu tak ajak. Kayak iki saiki ora ya? Ora kuwi ae kok warnane. Oh campur-campur gak? Enggak apa-apa. Seto. Enggak apa-apa. Memang ya begitu. Kalau enggak begitu namanya wes kok panggah mau tebu wae. Hari apa kok libur ki Cingming, damai Cingming. Kita kan yang markas dari Cingming. Cingming.